Maka Sri Huneng. Kowe kono lho, kowe kono. Mengke napa keri-kerinane jarak ngersane di jaranan. Oh iya. Oke, Sri Huneng sak ramban terus mengke didamel jaranan. Oke, siap. Nah. Berarti dangdut sik, engko sing kedua digarap Samboyo. Siap, nggih. Ya, maka yuk buka saka kendang anu Jaipong ya. Tulisane lali iki lho. Satrio pilih tanding otot kawat balung mesti gagah perkoso Wirat Maya Putra Nira
Loh. Dadi. Leban. Bab. Dadi ketoke Mas. Ah. Eh. Wah. Kok nganti enek kedadian kaya ngene iki apa sajene kurang apa kurang jangkep papane ngono ya Mas ya. Kok terus enek kedadian kaya ngene lho. Dadi ya Mas ya. Biasane wong macak ngene iki tekan omah kelakon lho ngene iki biasane. Amin. Dol. Apa? Dol. Hah? Iki sapa? Iki sapa ta iki? Nyuruh sapa? Kowe kan mondol ta? Sapa iki motor? Kowe. Aku tutup motor. Lah, kowe iki lho sapa? Aku sing bau reksa bumi kene. Anu aja ganggu gawe karo Mas Ndak Mondol ya mulai, Mas ndak ya. mulai, Mas. Ndak Awakmu mulai ya. ndang mulih ya. Aku ora mulih. Loh, kok malah aku? Kowe lho maksudnya ndang anu ya aja ganggu gawe Mas Mondol ya. Ngalih saka jiwa regane Mas Mondol. Ndang ngalih. Apa? Ngalih. Iya. Ngalih kok nganggur. Lah terus Lah piye? terus piye njaluk apa? Ya aku njaluk ijal. Ijale apa? Ijale apa? Anu dupa, Kembang. kembang, Menyan. Wis kulino. Lah apa? Duit. Aku Lah sing mbok jaluk iki sapa? Sing bejaluki sapa? iki wis tak catet nang kene. Walah setan ki persiapan. Sapa? Oh, setan ki persiapan. Bapakmu Yamin, juragan bakso Sidoarjo. Oh. 300.000 wae. Lah kok akeh men iki lho. Setan kok njawa dhuwit. Kene endi wonge? Karo diwaca ta sapa kuwi Ah. mau? Kene lho metune, kene lho ben cedhak saka kono lho. Pamoh Samin. Oh, setan ki matane ya ora ketok bae. Bapak Moh Slamin, Bapakmu Samin, juragane bakso Sidoarjo. piro Mas? 300.000. Kok akeh men lho, kok gak mbok genepi 500. Engko ditambahi liyane. Terus apa neh? Terus apa neh? tak golek dalan matane. Lah kok Terus setan kok iso Bapak Slamet Nadi. Bos rumah makan Wahyu Gresik 200. Niki Pak Amin. Terus apa neh? Terus sing wis dadi corek, engko nek kleru. Bapak Darminto juragane Lombok Samarinda Piro? 200. Mosok kok Samarinda kok 200. Bapak Pujiono juragan iwak laut Tuban 150. Kok saiki men Kok saiki? Sapa juragan neh? iwak. Terus Bapak Amar Sunaryo pengusaha paving beton Piro? 100. Gak apa-apa 100 Kok ming 100? badine sithik. Bapak Amar wis nimbali awake dhewe rene sithik ae. Sing akeh ben liyane. Lah kelen enak ki lho. Iki setan kok kaya kotak amal ya. Pak Bupati Apa? Ora. Kowe tak Bupati ora. Kuwi takku lho. Iya lho. Aja rono-rono Sing ning lho. catetan kuwi ae lho. Sing catetan kuwi wae rasa teko ndi. masa Pak Bupati yo gak izin. Wis Bupati wis maringi. Wis. Ngono lho. Nah, Wong liyane maringi masa Pak Bupati gak nek aku bupati ini izin. wis darine. Wis. Wis darine. Iki konggone Pak Arsono Jakarta. Nah, Nggo pijet. Nggo pijet. Wis, ndang mari. Lehmu kesurupan ndang mari kono bali. Aku nang kene ae. ndang rene kok iso. Ndang rene. Mah, aku nang kene ae. Lah nyapa? Akeh kene karo kono.
milih nang kono lho. Karo nunggu nggone Pak Bupati. Kok kagak sik ngeyel wae lho. Panggah ngeyel wis diparingi Pak Amar, wis diparingi karo dulur-dulur ilmu sejati kok iso matur nuwun. Wong Pak Amar rek tangga kowe maringi kok. Lah ya. Lah sing Pak Bupati sing pangarsa kene kok ora. Pak Bupati sampun ya Nek nyuwun. cara Wis wis diaturke iki lho nang dhuwur Iki lho, kene, Pak wis Bupati sampun diaturke. diaturke. Wis. Cara aku bupati ini ya ISIS. Alah. Sing arep bupati kowe ya sapa kok iso? Ah, Bupati Blambangan. Tamuga. Munggah-munggah. Wis, mari ya. Wis mari. Mas, Mari untuk duit aku mau ceritanya dadi bojone apa ora, Mas? Klebon karo ora kok suarane padha. Mas, aku mau ceritanya cek dadi bojone apa ora, Mas? Ya cek dadi bojone to. Oh alah. Kene. Wong lanang ora nyekel duit. sik ta. Kene. Coba ndak tali gocine ngono lho. Kowe milih pegatan apa Ya ora? aja ta. Lah ya wong lanang ra pareng nyekel duit ngono kuwi. Tepegatan iman-iman nyempluke. Nah, enak. Enak ya, Mas? Heeh. Dindum awake dhewe wong loro. Ya, Sampeyan klebon kene kan aman. sampean kan kanca baikku. Ya. Tak paringi 1. Matur nuwun. 2. Ya. 3. Pak Kangko serahin dalang. Pak Kangko. Dipun hitung. Mangga 1 2 3. 2 Wis. 3. Wis. Nah, wis 50 ae. Aku sing rekoso ngemis bakat 50. Wong lanang ra pareng karo bojo kok iso. Wong lanang ra pareng Kowe nyekel nek duit. dipegat piye? Kowe nek dipegat piye? Lah nek ming bagas 50 luwung pegatan ae aku. Pegatan ya pegatan ore, pegatan. Malah beneran itu Duit tak oke. bawa. Oke, masa gak balik? Kembali wong pegatan kok. 35-an. Model kok iso. Wes. Ki piye? Ya Kene klumpuk nek klumpuk nek kene. kene. Nah, Iki ndung karo kanca-kanca. diparingke Kok ben aduh. fakir miskin yatim piatu sing berhak nampa. Lah sing nampa sapa? Bojoku. Alah. Oh, bojomu yatim piatu. Bojomu to? yatim. Bojoku ya yatim piatu ya fakir miskin. Yo. Kok iso? Wong wis ganti Pak Mbok kaya yatim penatu. Yatim piatu. Wes. Ngaturke tetembangan. Nggih, niki mbok pilih wonten pamundutan malih. Nggih. Menika didusul penggemar berat Dwijo Laras Indonesia Mbak Mano Mas Yudo. Nggih. Menika saking Mbah Pir, bapakipun Mas Nopek Nopian komedian saka ing Pilang Kenceng. Katur dumateng menjane Bapak Anom Dwijo Kangko. Nggih. Warga Pilang Kenceng nyuwun gending bisa tresna. Nah. Kula titip Pak Dalang apa iki? DP apa iki? 200.000 nggih. Kangge genduk Angelia. Wah, nggih. Genduke. Nggih, Angelia niku pengendang wedok niku lho. Nggih, niku sing bunang pengendang iki. Oh, Mbah Pir iki kok ya semer mawon. Menika nggih mirsani Mbah Pir. Nggih, Bapak ya mirsani. Nggih. Jan Mbak Angel payu 200. Ya. Sindek apa jenenge wiyaga kuwi do payu kokno. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Mak asal jenenge Angel kuwi payu 200, Mas Ardi kuwi ya wis enek sing transfer 500.000. Ya, Mas Ardi. ya. Kembarane mondol iki. Sapa? Mas Aji. Ardi. Mas Ardi. Mas Arji to Ha. kembarane mondol. Weh, kok iso? Lho. Wajahnya mirip. Wajahnya kan mirip. Apa wis eroh? Apa wis Mas Ardi sing ndi kok mirip-mirip nih? Lah kuwi lho. Mosok nek kono ra ro. Sing Sing ndi? endi to? Kuwi lho. Tanganmu ki mandek Tangan kok. nyerahin kok iso. Cek golek sinyal. Sinyal untumu yo. Halo. Kae lho sing kalau Lah ya kok terus balik rono. ora ngerti ya kok. Mbak pilih wonten pamundutan Niku wau bisa tresna. bisa Tresna. Ah. Eh, Ugi menika saking memantau saking Singapura nyuwun lagon inggih menika Ula Tampar. Nah, saking Mbak Tia Murti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Pak E so Mamah Dwi Kurniawati. Salam kagem
Menjenengan nggih sugeng ambal warasa Pak Kangko saha Mamah Dewi Kurniawati nggih. Wah, selamat ulang tahun Bu Dewi Pak Kangko. Selamat ulang tahun Bu Dewi Pak Kangko. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Malah. Nggih, nika saking Mbak Tia Murti. Nah, nyuwun lagu Ulo Tampar. Nah, sing jatuhke sing dhisik. Manut. Manut nggih. Nggih. Nah, Ulo Tampare luwih dhisik. Sinten? Sing Nyuwun semantenipun Bu Dewi Kurniawati kelawan Mbak Retno Dumilah. Ya, mungkin bar menika Wisa Tresna saking Mbah Pir. Nah, ayo, kaya ngapa? Nah. Nggih. Ugi menika Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Nah, nggih. Monggo aja digarap gamelan Bali Mas Yudo. Siap. Oke. Yo, sing nganggur melu nabuh nggon balungan. Ya, Pak Pung iso nabuh nggon balungan kuwi nggon gamelan Jawa men gumuntang suarane. Wah ya, turah-turah ya gone, heeh. Ya. Yo, nyidra asmara garap gamelan Pulau Dewata. Yuk, dados. Yo, gamelan Bali. Seneng nyanyi nak kene Yang kedua dangdut.
Bali warisan saka guruku ya Kakang sing wis almarhum Raka Mas Entus Susmono saka Tegal. Oh, ngono aja. Dimanfaatke. Perpaduan menika wau Nggih. Jawa Sunda karo Bali. Leres. Hebat. Kuwi disingkat Janda Bali. Nah, nggih. Jawa, Sunda dan Bali. Bali. Tebih saking Pilang Kenceng diaturaken nggih Mas Yuda. Siap. Lagunipun apa ki mau? Wisa Tresna. Wisa Tresna, jek ana 3 waranggana. Nggih, sinten sing ngaturke? Ana Mbak Wanda, ana Gendho Mayang Anjarsari lan Mbak Wiwi. Wiwi Irnawati sing saka Madiun. Putra daerah iki. Putra daerah. Saya wis hijrah. Hijrah ning ndi? Hijrah di Karanganyar. Menika nggih dagangan, Mas. Nggih, yo diaturi jumeneng disupati, Cok. Oke. Supati cara Bali. Yuk, mari berdiri, yuk. Mari kemari masih dendam berdiri menyanyi sambil menari yang mana lagi tetap mari kemari masih dendam berdiri menyanyi sambil menari yang mana lagi tetap sampai pagi Mengko duit 200 sing bakal diparingke Genduk Angel sing bunang penerus. Engko tak aturke nggon gara-gara Mbah Pir engko Genduk Angelia gen ngendang. Oh, ngono ah. Luwih Mbak Wira luwih merdika nanggon gara-gara engko ya heeh. Piyambak cah wedok ning kendangane ora kalah karo sing lanang-lanang, skile luar biasa engko ditampilke nggon gara-gara. Oh, ngono ah. Ya. Lagune Wisa Tresna. Pelok apa pindho? Anu slendro ya. Pedro Pelok apa slendro? Pelok. Oh ya. Nggih. Dasare wonten ing ilmu sejati mriki leres nggih Mas Yuda. Kesenian napa mawon ditampung wonten ing perguruan ilmu sejati. Leres. Ana wayang, ana jaranan, ana reog, Nggih. ana tari-tarian, campur sari. Malah kirab budaya nggih. Heeh. Tur dasare papan panggonan iki lak permanen to Cak Do. Nggih. Sing digo wayangan iki lho. Leres nggih. Permanen iki ya. Wis permanen iki. Biasane lek nggo wayangan lak mesti ana panggunge pasangan ngono kae. Nggih. Ning iki permanen. Iki permanen, Mbak. Dadi mesti kaya ngene iki digunakne kanggo wayangan ya. Wayangan. Nggih. Luar biasa. Lagi iki lho aku ngerti panggung wayangan kok permanen. Wah, cor-coran. Heeh. Kira semelang nek arep ambrol. Wah, ngono. Heeh. Lo gandeng duwe panggung permanen ngene lek wayangan setahun pisan ya kesuwen jane. Bisa seminggu ping 3 ngono dadi. Seminggu pintel. Ya. Ya. Nggo iso anu diaturke Wisa Tresna. Monggo para kanca Dwi Jalaras Indonesia. Yuk. Masih bersama Dwi Jalaras Indonesia. Kemana Pak Kangkong? Oke.
Jaya Safiti Putra. Sambung gara-gara. Meski kudu eling sajroning urip